Para sedulur ayo podo sembahyang malaikat ing Allah. Kunjuk ing asma dalem yang romo soyang putra tuin yang roh suci. Amin. Malaikat ing Allah ngelantarakan dawuh dateng kenyo Maria. Lajeng sang Dewi anggar beni saking kuasaning yang roh suci. Sembah bekti kalau Dewi Maria kekasih ing Allah. Pangeran ugeling panjenengan dalem. Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyamba. So pinuji kuwa ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibu ning Allah kalau tiang dosa, samyon pangestu dalem samang ketuin benjeng tumugening pecah. Kawula abdi ning Allah, sendika ing dawuh dalem. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih ing Allah, pangeran nunggeling panjenengan dalem, sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak, so pinuji kuwa ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibu ning Allah, kalau tiang dosa, samyon pangestu dalam samang keitun benjing tumu gening pecah. Sang sabdo lajeng dados manungso, yektos nunggil ing kawulo. Sembah bekti kawulo Dewi Maria, kekasih ngalah pangeran nunggil ing panjenengan dalam, samim-samim wanita sang Dewi pinuji piyamba, sepinuji kueng salira dalam Sri Yesus. Dewi Maria ibuni ngalah kalau tiang dosa, samyon pangestu dalam samang keitun benjing tumu gening pecah. Ibu ning Allah nyuwun pangestu dalem supados sepantes nampi ganjaran kasagahan dalam Sang Kristus. Ayo podo munjuk. Gusti sareh ning kawula sampun dipun wartosi dening malaikat bilih putra dalem yektos manjalmo. Mila sami nyuwun sepi pitulungan dalem supados rono saking sangsara saha pamenenganipun putra dalem benjing sak tanging badan kalau saged derek kamulyakaken lantaran Sang Kristus. Gusti kawula. Amin. Petikan Injil Suci anggitane Santo Matius. Linuhurno Gusti. Nalika semana Gusti Yesus medal saka dalem, banjur pinara ing pinggir segara. Wong pirang-pirang padha teko ambyuk ngrubung nganti Gusti Yesus kepeksa nitih prau lan lenggah ana ing kono. Dene wong-wong padha ana ing pinggir. Gusti nuli paring piwulang warna-warna ngagem pasemon. Pangandika dalem. Ana wong mangkat nyebar wiji. Wiji sing disebar mau ana sing tiba ing pinggir dalan. Manuk-manuk padha nebo lan wiji dicucuki nganti entek. Ana sing tiba ing panggonan padhas sing ora akeh lemahe. Tukule gelis, mergo lemahe ora jero. Nanging bareng kena panasing serengenge, banjur alum lan garing. Awit ora ana yote. Ana meneh sing tiba ing tengah aren. Erine tuwuh dhuwur mbulet wiji, lan ana sing tiba ing lemah loh. Lan ngetokake woh. Ana sing tikel satus, ana sing tikel swidak, ana sing tikel 30. Sing duwe kuping ngrungokno. Mengkono sabda dalem Gusti. Pinujia Sang Kristus. Para sedulur kinasih, ing ahad kaping 15 iki awake dhewe padha diajak nglelimbang bebarengan babakan iman kapitayane awake dhewe iki. Pasemon Gusti Yesus wis cetha banget mungkari awake dhewe mlebu ana ing perangan sing endi. Sabda dalem Gusti mau digambarake kaya wine sing disebar ing lemah. Lemahe ana pirang-pirang jenis lan perangane. Ana sing lemah dinggo dalan, lemah kebakri, lemah tipis ing dhuwur padhas, lan ana sing lemah loh sing subur. Sabda dalem iso ngrembaka yen ditandur ana ing lemah kang diolah dadi lemah sing subur. Ing ilmu pertanian organik bener apa sing dikandhakake Gusti Yesus, pancen sing digarapke dudu tandurane, sing dipakani dudu tandurane, nanging lemahe. Lemahe kudu dirabuk, kudu diolah supaya bisa nuwuhake tanduran sing becik.
lemah sing sehat lan akeh mikroorganismene bakal nuwuhake tanduran sing kremboko. Mula pitakonan lelimbang kanggo awake dhewe dadi cetha banget. Kepiye awake dhewe le garap lemah batine awake dhewe iki, lemah kapitayane awake dhewe iki supaya bisa ngremboko lan ngewohake sabdo dalem iku ngewohake woh sing becik ana ing pakaryane awake dhewe. Lah pitakonane dadi gampang kanggone awake dhewe. Wis padha dirabuk apa durung? Wis padha disirami apa durung tandurane? Laku rohani apa sing wis padha dilakoni kanggo ngrabuk sabdo dalem lan iman kapitayane awake dhewe? Para sedulur, rabuke iman kapitayan iku mung loro, yaiku olah karohanen lan olah jiwa. Olah karohanen iku antarane ndonga, ibadah suci, ekaristi, sakramen tobat, sembayangan bareng, devosi, ziarah, retret, rekoleksi, maca kitab suci lan sak piturute. Olah jiwa iku antarane ngupaya asih tresno, pelayanan, bangun pengarep-arep, bangun sikap andhap asor, gambira ana ing apa kahanan apa wae, tekun, urip sing semangat, urip sing sederhana, sabar, tabah, mati raga, lan sak piturute iku olah jiwa. Mula mongono loro, olah karohanen apa lan olah jiwa. Loro-loro niki kudu ditindakake. Yen siji-siji iki mau panjenengan kabeh, kula panjenengan kabeh iki ora tau nglakoni siji-siji. Ya mula aja takon yen sabdo dalem kuwi dadine gersang lan garing. Merga omah lemah sing dipanggoni, sing dienggo nandur, blas ora tau nglakoni olah karohanen lan olah jiwa. Uga ora bisa awake dhewe nglakoni mung olah karohanen ning ora nganggo olah jiwa. Kosok balene ora iso uga mung olah jiwa ora nganggo olah karohanen. Apa meneh loro-lorone dilalekake. Ora ngolah jiwa, ora ngolah karohanen. Sing digoleki wong kesenengan-kesenengan sing sedelo. Ya bakale padha karo lemah sing ning dalan mau. Lemah sing ning dalan mau sabdo dalem iku lan iman kapitayan iku mung tiba banjur dipangan lan dicolong manuk-manuk. Merga ora ana lemahe sing becik. Para sedulur kinasih, olah jiwa lan olah karohanen iki dasaring uripe awake dhewe. Arep ragane kuat, bondone akeh. Ning nek olah jiwa lan olah karohanen iki lemah ora kuat, ya awake dhewe ora bakal mlaku jejeg nglampahi uripe awake dhewe iki. Merga sing paling penting kuwi olah karohanen lan olah jiwa iki. Yen awake dhewe ora tau ndonga, pelayanan ya ora tau, srawung karo kanca ya ora tau, mengko ora uripe anane mung kemrungsung. Sibuk, gampang tatu, cupetan ati. Urip ora duwe pangarep-arep. Anggere gagal rumangsa paling keserakat lan sak piturute. Umpama ta entuk duit utawa bondo, senenge mung sedelo, bar kuwi rasane kemrungsung meneh. Kuwi wong sing ora tau olah jiwa lan olah karohanen. Sejatine, kamangka sejatine, ora ana wong sing sibuk iku ora ana. Anane wong sing ora bisa nata wektu lan ora ngerti apa sing penting lan sing ora penting, ora ngerti prioritas.
Yen awake dhewe ngerti olah karohanen lan olah jiwa iku penting, mula ya kudu duweni wektu sing spesial, kudu dadi prioritas. Duwe wektu sing spesial kanggo olah karohanen lan olah jiwa. Nek samsaya sibuk, ya dosise kudu malah saya gedhe lan dhuwur. Yen awake dhewe samsaya rumangsa sibuk, ya dosise olah karohanen lan dosis olah jiwa kuwi ya kudu luwih gedhe meneh. Luweh dhuwur. Yen wis ngerti tanggung jawabe akeh, gawean yo akeh, ning malah ora tau sembayang, ora tau mbangun urip sing prasaja, mengko ora anane rasane mung kemrungsung, garing, gersang. Wis ngerti uripe mengko ora mung entek dinggo blonjo kesenengan-kesenengan sing sifate mung sedhela. Bar kuwi ya mengko kemrungsung meneh. Wis ngerti, srawung karo anak bojo ki angel, wektune angel. Ning saben ketemu anak bojo malah mung rame padudon. Nyalah-nyalahke siji lan sijine ora gelem ajar sabar. Ha kuwi ya ora iso ora duweni olah karohanen. Mbok wis timbang rame nyumet lilin sembayang bareng ngaturake panyunan kanggo brayat ora ketang 5 menit. Mesti ra wis dadi kekuatan tumrap brayat. Kadang kala awake dhewe iki mung mergo ora ndadekake olah jiwa lan olah karohanenku prioritas, mula rumangsane 5 menit wae ora duwe wektu. Rasane ora duwe wektu 5 menit kanggo kumpul keluarga sembayang. Kuwi neng ngendi-ngendi saiki krasa. Neng sepisan meneh sejatine ora ana wong sibuk. Yen ana wong sibuk, kebo lo semut kaya ya do sibuk kabeh ngusungi apa-apa. Kaya do sibuk kabeh. Awake dhewe iki menungsa kudu duwe prioritas. Kudu duwe wektu sing spesial kanggo apa sing diprioritasake. Mula ayo saiki awake dhewe kabeh padha mbangun olah karohanen lan olah jiwa. Kudu dadi prioritas utamane awake dhewe minangka wong sing beriman marang Gusti. Yen pancen ora iso ya ayo lung tinulung, coba ana ing brayat lung tinulung sing sederhana contone. Coba ning brayate awake dhewe padha sembayang malaikate ngalah. Saben jam 6 sore disepakati jam 6 sore sembahyang bareng malaikate ngalah, rak paling mung 2 menit. Yen ora iso kumpul bareng sembahyang malaikate ngalah, ya ning endi papan pokoke sembahyang malaikate ngalah ning dipisungsungake sembayangane kuwi kanggo brayat. Sakwise sembahyang malaikate ngalah kaya mau langsung disusuli nyebut jenenge bapak ibu, jenenge anak-anak, jenenge bojo lan sak piturute disebut mengkorak tuwuh kekuatan saka kono merga awake dhewe duweni wektu spesial raketang mung 2 menit. Iki kudu dilakoni. Yen ora dilakoni lan disepakati bareng ora lung tinulung siji lan sijine ya rasane mengko ora tau iso sembahyang bareng. Sembayang bareng kudune sedina sepisan, kuwi sing ideal nggih. Ora iso sedina pisan ya seminggu pisan. Nek dina Minggu, Minggu sore utawa pas kumpul bareng iso seminggu pisan, ora iso seminggu pisan, sewulan pisan. Sewulan pisan anggere wis bar tampa gaji, tampa bayar sembayang bebarengan karo brayat ora ketang 2 menit, 5 menit. Ora iso sewulan pisan, ya sak semester pisan. Bubar bocah-bocah nampa rapot, yen sing isih do sekolah sembahyang bersyukur. Ora iso sak semester pisan, ya setahun pisan. Pas kumpul keluarga, mangsa Natal ayo setahun pisan kumpul sembahyang bareng. Olah karohanen lan olah jiwa awake dhewe kabeh.
Yen ora tau iso setahun pisan, ya pancen mbok menawa awake dhewe ora ndadekake olah jiwa lan olah karohanen kuwi prioritas awake dhewe. Mengko anane uripe mung kemrungsung, kebak kepinginan, rasane apa-apa kurang merga awake dhewe ora ngatekake olah karohanen lan olah jiwa. Ayo awake dhewe iki padha ngatekake olah karohanen lan olah jiwa iki kanthi tumemen supaya wengine sabda dalem ngrembaka ana ing manah awake dhewe kabeh lan uga migunani dadi berkah kanggo brayat kanggo kabeh wong sing di layani saben dina, sing diladeni saben dina, sing ditemui saben dina. Muga-muga Gusti sakmengko ngrembakake lan nuwuhake woh saka sabda dalem sing awake dhewe kabeh padha pitaya lan ngimani. Mula muga berkah dalem Gusti tansah linuber kanggo awake dhewe kabeh, kunjungi ngasmo dalem yang Rama, Soyang Putra, Tuin Yang Roh Suci. Amin.